Ayo guys, monggo milih sing pundi? Napa sing niki? Oh, napa sing niki cilikan iki? Napa sing niki? Napa sing niki? Nggih, niki kepanggih kalih kula Pri Agung Binakara bakul sepeda, guys. Ning jero kono kae yo peteng ae ning kono isek kono siji loro yo ana loro guys no. Jenengan kersa niki poligon. Angsli poligon lho nggih. Iki ukurane roda niki ukuran 17. Niki pol gede niki. Niki dateng jenengan niku sing ukuran 17 ngeten niki tek bekasan niki wis sesek 2 juta punjul dateng ngandho nggih. Setan-setan wonten ing media sosial iki kula kalih jenengan wis ora usah samono. Mun jenengan gadah dhuwit pira diutang oleh sing penting niku omongane niki wis iki butuh dhuwit niki. Lho niki barange niki riyen nalika corona nika tumbasane nggih larang-larang nang corona nek sepeda ngeten iki niku wargane gilani kok. Ngeten iki loro punjul. Nah niki sepeda lipat niki. Ingkang kawastanan sepeda lipat inggih menika. Niki sebab niki saged sepeda niki ditugel-tugel. Niki lipatane dan jenengan kepengin dilipat niki iso dibuka. Dadi angkut-angkut digawa teng pundi-pundi niku dilipat saged niki sepeda lipat nggih ngeten iki. Mbah sepeda rega pira lipat Mbah? Gampang mawon nek kalih kula jenengan mriki kula rega murah mawon. Pira Mbah niki murahe niki tak dol mawon 450 nggih. Kadang 450 piye Mbah 450. Niki originalan kabeh niki resik nggih. Niki ponik lho. Ponik operane nika nggih normal. Operane iki munggah medune niku sepenak tok. Ponik. Oh, kayak pelem kula kayak mentil kae lho. Mentil iki ari iki pelem jaran nek tenggen kula niku gawe gede nanging kawedut kene iki. Ketoke dadi. Murah mawon nek niki nggih 2 juta punjul, 1 jutane punjul gak 2 jutane gak punjul. 2 jutane kurang 1 jutane punjul iki lho. Mriko enten sepeda kawak-kawak sepeda kuno nika gadah kula nika tenganane ape dituku wong nanging jerene gak sida. Larang lek lha dikira sepeda kawakane dikira murah. Sepeda kawakan niku teng HP mawon. Rega sepeda niku ana sing 30 swidak juta kok. Iki niku estu niku. Ngeten iki sepeda ngeten iki nggih kesehatan benar. Oh. Terus niki lah niki cilikan cocok niki cilikan nanging niki sing super. Artine super niki sepeda niki sing kelas nomor 1 ngoten lho. Ora gampang legrek. Apik to. Niki jenengan gadah foto, gadah yoga, gadah sanak famili niku gadah sepeda ngeten iki. Niki kangge ajaran pertama kali. Oh, iki kok sambate ora karu-karuan. Pite kok sambate kaya utang apa ae sambate kok rantang turu. Sambate kok kaya ape bayar utang ae.
dikai bathok ora dikai bathok kok mblebek iku. Iki tak lanjut nggih niki lho murah mawon iki. Kenting lho niki lho. Sebab dalangan sing pedah cilik-cilik niki rata-rata niku gembreng, sekali tiba ketekuk coklek nih. Sing coklek kadang-kadang sapete ngeten niki. Dan iki mboten niki. Lho asli enek bajane. Normal kabeh niki lho. Wis to sip pokoke. Niki murah mawon, mboten usah larang-larang 250. Lho. Penak toh kali 250 mawon. Siap pakai, siap goes, dan Anda bisa membahagiakan cucu Anda, bisa membahagiakan anak-anak Anda lho. Niki dengan lah niki tek ning toko. Wong sepeda niku nganu nggih. Kayak motor ngoten niku sekali metu wis produke niku pun beda-beda. Kandang toko sambat kok ora karu-karuan. Sambat kok ora karu-karuan. Niki sing murah mawon niki lho. Lho niki lho sing mening niki lho. Enak to niki murah mawon niki tak dol pira 300. Lho. Apik kenting niki lho. 300 niki 450. Ya sing whimsical niki whimsical asli niki lho whimsical to. Niki riyen pabrik milik orang luar negeri dan sekarang itu pabrik ini wis bangkrut nang sepeda isek. Niki tak dol murah mawon. Piro iki tak do 1.500.000 payu. Ya muga-muga payu ngono wae. Muga-muga payu. Dodolan apa meneh wong jenenge. Niki wis kadung HP ku mangke ilang mbah ning ndi parake HP ngonten kene le surup-surup iki lho nggak konten. Konten atau sepeda iki lho. Enek ngono aku mang wis gawe dek mau, ora enek mbok ning ndi parake bingung aku. Iki konten iki tak kula tak gak tak isi nggih mboten enten sing ngisi sebab niku. Mboten kula sing ngisi ya kosong dadine ya mbut gawe napa wong mbut gawe niku ngeten iki ya sithik-sithik akeh ya ana isine ngoten. Wis to. Niki lho pun magrib nggih. Pun magrib wayahe salat niki. Muga-muga sepedaku niku ndang payu kena nggo tambah-tambah ngoten iki. Jan pacek lek tenan ngeten iki tenggen kula niki lho atur wesi ngeten iki. Nek ora payu teng mriki nggih kula gawa ning pasar. Ning pasar itu nggih cepet payu. Niki wis kontene tak isi saeneke niki wae wong teko dodol nyambel dan tak kira ki HP ning ndi parake ora roh kula. Barang itu teko niku digledakno teng mriku. Tak kira ya di nggo syuting mbok isi apa tah apa. Oh alah. Monggo niki nek kepengin tuku sepeda tak dol niki sepedae niki 2 juta kurang sithik niki 450. Niki sepeda niki orinan asli niki lah sing niki 300 mawon
oleh dinyang niki barangnya top niki. Kawin sikil 1.500.000. Ada kompo niki gratis dengan kompo tenggen kula. Nggih cekap semanten mugi-mugi bedhae kula ndang payu sebab tenggen kula niku paceklik niki wis paceklik wong tani ora enek panenan duwene wesi ya tak dol wesi niki tak dol teng pasar nggih payu jane tak dol ning pasar langsung tibakno bakul mawon. Sekian dulu nggih niki wis muga-muga sepeda kundang payu.